ia negara ya Rabbana ing samampane mangkana insun anduene sata kukulurung sama sanalika samampane ayat kuat sata kukulurung tanpa antara parta ing dina kiamah masure karomat Tuhan mangkana se abul wabbas sangke pusaka nira pangsampun sinungaken sadaya ing Syekh Muhyiddin kang mulia awarna kang pasujudan wa tasbih dan kawaca kena ketakan serta kan pringgang Gustina terima sadaya ya Rabbana nganika seabul wabbas abacing Tuhan beata Abdul Qadir wacana abawus beaking kuna mahjumi kang namasa sampuni magelaluran kang sayoga saking madrasah sadaya saksana sabul wabbas singga kumendak ising nyimban alunggu ing ambal anak saha anyanda kang asta ing Syekh Abdul Qadir Jailani tur sarwi aris wacana hamba Tuhan ing besok wamaye tekan sawiji mangsa ya Rabbana mapan nyaki Tuhan uga agen tenani lungguh amat maka Tuhan kena den ulas maring wong tua mapan sagunging kamulyan us ana ing atas Tuhan lawan sawiji carita sek saking sek bajar kang mulia lawan sakune anak tasbih Syekh Abul Wabbas kamut siwaken iya ing Syekh Abdul Qadir Jailani lamun dinekin ing esma biji buyar priangga kalawan mansni kocapa pangisunge Syekh Abul Wabbas yen Syekh Muhyiddin musumala jajari ingkang disebutkan wilanis den ingkang sahabat awas tak ali aulia sehaiti kang gerbe putra sasampuni ngali sumala jajari iku tumandak paring Syekh wasta Muhammad koin ingkang gerbe putra makana maliko capa pinggang sing Abul Wabbas kangge nginyang ginaropa dening sake manusia yana kang anggaropa yang ditangane puara Bali igada periangga lawan sawiji carita saking sehamat kang wasta ngalika nalika iki masa Syekh Abdul Qadir taruna suntingali anak teh jawi padang aneres ing sabda pakalami wa ing sabda akasa angucap kang acarita lamun isun amiasa saking nuring akasa alawaki ganaropa soroti suaraning paksi soga kagak hujaring paksi mangkana Syekh Abdul Qadir
mutnyaka digaranan wong sidik iya hidayah kaneping panca saking Abdullah kang wasnaus asuni kang putra Yamani ingkang negara Sapai ingkang madhab dunya seangan dikawakai sauji masa isun lunga ing Baghdad barang lawan anak sako iku lewang isun lunga sadaya anggurati parading ilmu Allah samulia sakarone anugerah kan sapomo lan anak sako bapan sakarone sama kerep bakti yawang sukma lawan sakarone aksa ngunjungi mari ulama kanai praja Baghdad lawan ing Baghdad di anak demi sawiji wong pria tinggalan rausul alam mangkana gaot cinarit kata kering kamulia mira lalu ketinggalan punikakan ketinggalan dening janma aminyen anak wong arsa angunjungi kang sarira yakti ketinggalan kang warna maka Abdullah Sumadaya kali lawan anak sako dan sewi tingkat tiga ya Rabbana se Abdul Qadir nalika ikupan masih taruna sawiya genum amut maka anak sako awacana mangko yen perap ka hingga Baghdad sun suargaon punika lawan masalah kang kuriangga pantas mangsa kajawaban Abdullah mali wacana yang isut kamarona kau iku mengkon sun kanya banguningane sun coba usik isun ing wadaya mangko sun tol apa daya sualing ka anang dara serta jawabe apa ya Rabbana se Abdul Qadir wacana isun anganing aling-aling dong ing sukma yen duwe cipta maka sualing gaos kang mulia panggaos iku wijaksana disapunira mangkana sampun para kasanan tiga maring negara Baghdad ya Rabbana saparapta ning panahira kau ikut ketinggalan minder sasak ketiga yasmu kawadan tinggalan kana layah dunia ketinggalan kau alunggu ing parna saksana dunia kumingan kau ikut irana sako ya Rabbana amut yasmu duka bagusira anak sako isun waru ing bakal ila tusira asa nyoba ing sejero ing akhirira ana suami kang beryangga anu soal ngira mangkene jawab iya anak sako kan wacana niwaka guntuing manahira dening kawuruhan usike sajeroning nana naranunya kau siku ngandika waluha sila
anak sako tapi ketinggalan buruk di mustaka ya Rabbana Nedal ika kuingat ing Abdullah Sanabda Abdullah isun ninga ing sake karopira usikira ing wadaya siramani asa nyoba anu suamira mangkene jawabe iya Rabbana Abdullah wawamira besok sira kenang coba yang tiga sukuning dunia dalam kabeang ganira wakas wakas piling karena keributan dening dunia lawan sira liwat kala dening kampak tatap kawa Rabbana Risampun irama karena dergaut ikut tulingan ise Abdul Qadir Jaelan siganulnya pilaran Gusami tanah kakama maka kau ikut andika Abdul Qadir kamulia sakune